Kula sumangga kagem rawuh yang sami rawuh ngaturaken suku pinarak yang sekeca sugeng hamirsani kumlaring sanggar seni kusuma jaya. Nuwun nuwun matur sembah sewu nuwun. Rikat lampaing rata tanantara prapting sukune ngarga Eram tumingale pakuwon nastrining hananeng saika praya umiyeng ing pradonga wis samekta siaga hayo makarya angangkat karyaning praja murih Kertoraharjo.
Mas Kito Kusumo Joyo Pancen Kuncoro Sumunar ing bumi Nuswantoro Para satriya dadiya bentenge nagara Kusumajaya pancen kuncara tansah sumunar ing jagat raya pepanggian kalayan sanggar seni Kusumajaya kang den pimpin tining Bapa Hartono saking tlatah Gebang Kecamatan Bonang Kabupaten Demak Provinsi Jawa Tengah rawuh wonten hangarsanipun sederek kawula Rio sakeluarga kanthi handherek mangayu bagyo adicara wali matul khitan kagem kang putra Ibra Edya Pranada mugia cinangkung dadya bocah kang bisa ngluhurna asmanipun tiyang sipun kekalih lan dadosaken bebingah kagem sedaya kaluwarga Kula sumangga kepur kadang kang sami rawuh warga agung Tanjung Anyar ingkang tansah kula tresnani ngaturaken sugeng pinarak ingkang sekeca sugeng hamersani gumelaring sanggar seni Kusumajaya Juting sawung utawa jago kang badhe pun dalaken saking sajroning kurungan lumarap wonten ing satengahing plataran agung di Ndiyana Pratandha pitik jago tarung ning arep omah badhe katekanan tamu agung kuning nggih Dimas Rio sakeluarga semacan no tinggo sembrono no pitik ndase macan yo ora ana kaya sing ana-ana wae wah balik peteng kabeh mosok sirah ndelok tekan mburi nah dadi pasno ngono kaya
ning jago jago ning kusuma aja kang katon gedhe gedhe kaya sak gedhe ning awake adikku Alif sing gek teko. Apa ana pitik jago kok mbok menah ya. Nara jagone Kusumaja ya ora ana meneh. Kekarone jago kang sesame adoh kegiatan. Mbleduk kabeh. Ra munggah turu kae. Oh oh oh. Lah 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 lah. Eh. Wah ya. Wah ya. Wah ya. Wah ya. Wah ya. Wah ya. As. Nek kuwi ora kalah, nek kuwi ngalah, nek kuwi. Teladukane kurang jos. Wei. Ndase keri ndase. Ndase keri. Bocah kok ana wae ya. Yuk, ya pas. Isa padha rasane. Isa padha kuwate karo ning jagung. Yuk, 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 yuk. Yes. Gedhe jalune. Mantep pancalane. Hut ya was. Sedhiti tengkleng. Hut yas. Hut ya. Hut ya. Hut ya. Hut ya. Oh untir botol jasik was. Hut ya. Was. Ya. Hut. Ya yo. Hut. Ya yo. Hut. Ya yo. Hut. Sak botole, sak botole, sak botole. Ya. Urung tembelek urung putih urung rampung. Luk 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 ya was. Ya ya. Ya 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 ya. Ah. Oh oh oh. Nah. Hut ya was, hut ya, hut ya, hut ya, hut ya. Oi, cemek dot. Ya, botol dah sih, botol. Loh, kok sapa botol kabeh ngono piye? Kliru. Jolan iku. Bocah kok ana-ana wae kaya. Eh, peteng, peteng dedet, ndase mluntir. Eh, ya iya. Kabruk meneh. Aja saka mburi. Saka mburi ki babon. Hut ya, hut ya. Wei. Botol maneh. Wes kene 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 kene. Eh, eh, wis. Mbah. Pitik direwangi potol dasil tarung lho ya. Yuk, yuk, sangkas. Yuk, ya. Yuk, ya, mas. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Ya, yuk, ya. Yuk, ya, yuk, ya, mas. Yuk, ya. Endoy. Alah nyedai mang ewu. Ngerti karepe aku pitik sing siji iki. 10.000. Eh, 20.000. Wah hebat. Yuk ya. Hut ya, bisa gas. Yuk, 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 yuk. Ya. Hut ya. Apa ana pitik wedi karo cucuk iki ora ana kaya. Hut ya, mas. Hut ya, hut ya, hut ya, hut ya, hut ya, eh, ya, mas. Hut. Ndase sapa sing mbok gejuk-gejuk ya? Ndase dhewe mosok iso digejuk-gejuk. Gareng kabeh wis padha marem, ya ta? Diandake meneh. Jagone ditatakake kurungane. Ya ta? Ben kabeh amrih padha slamete. Kairik karo ning jago. Dadi akeh seneng kabeh dulur-dulur warga agung ndiki. Kok lali terus kene iki ya. Tanjung Anyar. Muga dadene seneng. Dulur-dulur sing ditekani ana ing awan iki. Gumuruh swarane saka sajroning blumbang. Karep metu wujute anane naga barong. Pa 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 p
karuning jago bani kajueng jueng jadi wujuding nogo barong ayo arep pikir neng di remuk botol dasi botol kemah kemah lolos ususe kemah brutune ganti bodoh bodol wulune wujuding jago ireng mulus kang bunden kemah kemah dinding nogo barong aduh lemes lemes rambut tari rakwan belaku oh ya eh kelotok ikabesan kulit kulit di momburi kena kepenak ya kepenak nare koso ya nare koso ngono kuwi bisa nyingkirake kekaling pitik jago hodras getih katon pitik jago kang sampun din sempal sempal dining nogo barong din ambu dining wujuding jem pribayangan metu soko sakjroning wujuding setan kober tetandingan ananing nogo barong kalawan jim wujuding setanan kang sampun jubudul ana ing sak tengahing plataran katon gumurus swaraning anwe padudun kekarone wujuding nogo barong lumebu malih wonten sakjroning lumbang wedi amargi saking akae wujuding setan kober kang sampun tumetu yo jimpri pelayangan kang bisu hamengkoni ono ing sak tengah yang pelataran bersami gumuyu gumujeng saking senengi kok ya as wujuding paongan kang wujud untu pating J
jebrak lan uga sak lengan-lengan kuwi ngono wujuding jimri prayangan kang ana sak tengahing pelataran kang sampun bisa nyingkirake papat wujuding raga baruk ora trimo ana ning kabeh kang sampun jumudul ana siji loro telu papat lima enem pitu cacahe wujuding singa barong metu sang soko sakjroning guwa kasatriyan padha nyingkirake ana ning senggala kang ana sawenggo sadaringipun sedaya wujuding singa bareng ngaturaken pasungan wonten ngasaripun bobo-bobo alam kusuma jaya nyuwun gunging samudra sing pangsama bila wonten kirang tata kirang tetesembodo alam badan nyingkiraken sengkala mugi sedaya dadosaken sarana wonten ing kamuripan panjenengan bobo riyo sak keluarga tansah jenengan tentrem adem slamet sak lawase satunggal sengkala kami nangka sarana kadhahar dening singa barang kusumajaya pating jlerit swarane pating jleger kaya apa bledek kambar-kambar pratandha nek yen tos sedaya sengkala kadhahar dening singa barang satunggal aja nganti ana sing gigal mlayu ya dik ayo dikilung kabeh sing kalane kadahar kabeh aja nganti ana sing kliwatan oh aja nganti ana sing playu ya di aja nganti ana sing playu ayo kilung pencedakan rene ya di tak dagrak ya di aja nganti ana sing playu ya di aja nganti ana sing playu ayo kilung pencedakan rene ya di tak dagrak ya di Ha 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 ha.
bumbu sithik. Setunggal jeneng sengolo sedaya kang badhe kadahar. Limpato kaya apa ning dita prayumu ning dita paranmu. Ora bakal bisa mlayu sepira to kadik dayanmu kabeh badhe kemah, kemah ini singa barok kusuma jaya. Oh, oh yas. Wah, lut ya, wah, lut yas. Wah. Aku kagelakan di kancak wis bepangan kabeh. Oh, negara kemakmuran itu. Oh ya asum. Gandeng satu galu jeneng sengkolo kaki lung telu cacaing singo barong. Bisa kaleles kadahar lumebu ono engsak jeling lak lak kang katon pancal pancal. Oh as. Gandeng kabeh pun bisa. Entasi iring singo barong telu cacai saking senenge saking bombonge kaundang kabeh anak-anake wujuding macan maung. Pateng gedapal pateng gedapal wujuding macan maung kang pedal songko sajroning gegrumbulan. Awet panggunan kang sampun ora loro beda kabeh aman. Sedaya sengkala kang sampun kadahar dening singa barong. Kari amane, kari salamete, kari wilujenge. Ngrembaka asmane. Pinayungan marang gustine kabeh mandi mergo sabda pandu pandungane. Hae hae beda beda. Sebodo paling atur lan uga nindakaken pakaryan nyuwun gunging samodra sing pangsama saking dalem ngaturaken nuwun nuwun matur sembah sawun nuwun. Alhamdulillah.